wedar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Lho, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak Jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, Ndeng. Sok meneh ora ngono kuwi. Gawe kucem asmane ingsun.